Halo dulur sering. Kula nuwun nggih. Lah iki lur, gapurane apik lur. Kebutuhane rada elek lur, soalnya lagi pembangunan iki lur. Daerah kene iku wis do panen lur, ya ana sing durung barang lur. Desa Sering iki termasuk terbesar lur sing melu dukuhan Randu Agung lur. Iki ana perempatan lur, belok kanan niku teka jero desane lur, nek belok kiri iku teka kuburane lur. Ning kono ya ana sumur lur, sumur sing ajaib disedot sanyo sak desa iku ora ngentekno lur, ora bakal entek pokoke lur. Padahal desane ya semuene gedene lur. Kene bakal blonjo ider lur, lengkap pokoke lur. Iku mangono ibu-ibu bar blonjo lur. Ini udan saiki panas. Ibu-ibu udah mepe gombal ning kono lur. Iki ana pertigaan belok kanan iki teko desane lur. Anak belok kiri teko lapangan voli lur. Biasanya nak sedekah bumi ya ketoprak ning kono lur. Nah, pengen ngerti sumure mau ya belok kiri ku mau lur. Entak pokoke lur. Soalnya aku lali ngene iki lur. Pas renene ora tak syuting barang iki malah teko omah niki pas ngedit niki malah keeling lur nek ana sumur ajaib ning kono lur. Dukuhan Sering iki pokok wombu lur iki ae iso-iso menit 4 menit iki lur. Lah iki ana tampungan air lur gede lur. Soale kene angel banyu lur. Dadine dikekno tampungan sing gede karo desane lur. Iki ana pertigaan lur, nak lurus rono iku ya teko jero desane lur. Lah aku kiri ae lur ana dalan otmik lur. Ngene greng-greng isih akeh lur. Dine adem lur. Iki ana wong panen meneh lur, do mepene ratan lur, soalnya wong saiki do ora duwe latar kaya wong dhisik lur. Nah gawe omah saiki do dipetno ratan lur. Iki ana perempatan lur, belok kanan teko sumur mau, belok kiri teko jebo desa pokoke lur. Do panen daerah kene lur akeh sing do mepe gabah lur. Iki ana pertigaan lur, nek belok kiri teko cabean lur. Dukuh cabean. Aku iki belok kanan ae lur ben teko